Oh enggak. Oh.
Alhamdulillah ditambahi gremis kanugrahan jengidan. Oke, Mas. Oh, gremis ki kanugrahan. Alhamdulillah berkah, Mas. Berkah kagem Pak Widodo, Mas Ulis keluarga. Nggih. Ben atine ayem tentrem manten kekalih. Nggih, Mas. Oh, ini Pak Mundhut sing nom nyamat Yai Wates mbok pilih dereng tepang tiga-tiganipun menika bojo kula sedaya. Siji ra duwe kok telu. Gandeng kokokan sing kidul dhewe tak keke Yuli. Telu lho, telu. Iya. Kaya kuat nyayahi sing tengah, sing tengah. Dinane beda-beda. Oh, ngono. Bojo tuwek dhewe. Tuwek dhewe digandrung sik dhewe. Kene Yayida. Aku enom kok. Iya, enom ki ndek mben. Saiki wis enom. Pripun Kang Mas? Diajeng ayu karwanipun Kakang ya. Arepa kepiye wae bojo tuwa ki bojo sing paling tak tresnani. Ngono. Oh, bojo tuwa ki sing bojo sing paling tresno lan ora bakal gawe kuciwa. Saestu Kang Mas, tenang ya. Bojo nom ki kadang-kadang gawe kuciwa. Tenang. Ngoten to Mas. Contonipun Mas. Ora usah dicontok. Ketake napa bar patah hati to Mas? Iya. Dia cengayu. Ejeh Mas. Ini, Mas Joko tintingane sinom nyamet. Enten wong gandrung kok wirawiri gandrung. Kete gandrung lho Pak. Gandrung. Monggo. Pokoknya gede piro karo Ida. Jan tak kira wedok aku pas. Oh iya. Bakna. Wae padha lanange. Diajeng. Ai Mas. Laten ono berantan pun Kakang Yayi. Paring rezeki saking Gusti Allah lumantar Pak Widodo kudu eling. Alhamdulillah. Matur nuwun. Sampun ditimbali.
sampun ditimbali. Diajeng ayu Ida. Nggih, Mas. Mergo bojone pun kakang kuwi telu. Dadi dina iki aku mulih neng nggone bojo sing nomer loro. Kowe neng omah sing ati-ati. Nggih. Nek enek yoga maraja dibukake lawang. Oh, tak kira kon bukake lawang. Aja. Aja. Apa kok ya gawe larane atiku kok bojo sing nomer telu. Ora, Mas. Ya. Aku wonge setia, Mas. Kowe setia. Setia. Kene yayi. Bojo sing nomer loro saka tawang mangu. Iya, kene yayi, kene. Kowe mundur ya. Sing nom genti. Kene yayi rada adoh karo mbok tuwek. Engko ndak dinjeng. Eh, pripun, Mas? Lah, jan. Lah, bojo nomer siji jaman semono nggih ngeten iki, Pak Cilik ngeten iki. Sak niki wis mbledhos. Nek ki urung, alhamdulillah. Alhamdulillah, nggih. Kepati ditagih nggih. Mbah gawa mbah ora. Ya namane iki ya kudu gawa to, Mas. Diajeng ayu garwanipun Kakang Yai. Injih. Cukup semene gandrung pun Kakang karo sliramu merga bojo nomor 3 wis ngenteni ning omah. Nggih, nggih, nggih. Diajeng. Nggih. Ati-ati ning omah, aku tak ning bojo sing nomor 3. Iki bojo sing paling tak tresnani. Uga sing paling nglarani. Dinten menika kok jenengan kok kados benten kalih dinten-dinten sak derenge nika napa, Mas? Rodok beda merga aja pira-pira batal kabeh. Ala tenane lho, Mas. Diajeng ayu. Nggih. Legen ana marang pun Kakang apa penjalukmu bakal tak turuti? Saestu Kakang. Estu kowe njaluk syuting 3 sip yo tak turuti. Jaluk apa tak turuti yen pancen sing ramu gelem ngladeni marang pun Kakang. Ora, kok tekan syuting barang iki to. 3 set sesuk tak tungkokke. Diajeng ayu. Nggih. Kene ayu. Nggih. Enten menapa Kakang, Mas? Apa tukang syuting do blilik-lilik? Kepenak disawang bojo sing nomor 3. Jut ngono kuwi karo bojo sing nomor 3 romantis banget. Nek karo bojo nomor 1 karo nomor 2 disia-sia. Ora ngono. Lah nganggo pangku-pangkunan aku ki ora mbok pangku lho, Mas. Dipangku ta, Mas, ya Allah di
digendong ngono lho ben adil. Aku karo Desi ora mbok pangku lho, Mas. Pangku piye wong kae ngungkuli gabah sekresek apa ya kuat aku. Jenengane kok sinok-sio-sio men to? Gabah kresek terusan. Awake lemune kaya ngono kon mangku. Diajeng ayu. Nggih, Mas. Sliramu iki umpama iso tak umpamake buah ngono. Buah napa, Mas? Buah apel abang. Apel abang, tegese, Mas. Vitamine akeh. Di bojo nomor loro kae umpama buah ngono. Apel ijo. Apel ijo. Apel ijo. Apel ijo. Jadi gabung, Mas. Sing nomor siji kan. Sing nomor siji mesti kaya buah sing vitaminnya akeh dhewe. Akeh. Disesuaikan karo awake umpama buah ngono kae stroberi, semangka. Gundi no. Sare ses. Semangka nek wedi. Aja ngomong nek bosok lho ya. Banyu. Kobong. Diajeng ayu karwanipun Kakang Yayi. Nggih, Kakang. Diana. Nggih. Aja glojo kuciwa sejati mene bojone pun Kakang kuwi ana papat. Napa, Mas? Bojone pun Kakang kuwi ana papat. Oke, Ram. Sekawan. Papat. Setunggale pundi, Mas? Aku tak mulih doneng omah sing ati-ati. Diajeng ayu, Kakang teko marang sliramu cahayu. Tok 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 tok. Nomor papat. Coba jenengan mangku, jenengan mani ora, ayo. Yes. Ayo, ayo. Lambemu pangku mulih ya kepruk ya Agus aku. Lagek dina iki aku gandrung asri ning ngarepe anak. Diajeng ayu. Enjing, pripun sinome cahayu? Oh, enjing. Aku wis ora iso piye-piye mergo anakmu nyuting sanga kowe. Empon iki? Iya. Ditutup tenan? Ditutup tenan. Oh, nggih. Hama thank you.
Deslin, Mbak Asri,